siswa budaya apik tenan terus jam 5 kok urung dibari jek purun nonton. Saestu? Setengah 6? Wong ngerang kok dosa kabeh ya, Pak. Dosa piye? Lah ketoprak nanti setengah 6 jek gelem delok berarti kan ora subuh. Lah subuh, Ora subuh pisan ngeram ra masalah. Wong kowe malah terus lho. Kowe gak tau subuh terus kaya apik. Kok malah ngelarang kene napa nonton ketoprak pisan gak subuh kan gak apa-apa. jenenge kewajiban kok nek iso ya terus wong aku subuh ya ora tau keri. Ora tau keri apa? Apa? Usulah subuh ra iso kok ora tau keri. Ora iso wong kene ya anu cengar kok. Ana salah subuh nek niate lucu. Soli pardo subuh kiro ke ngatemi. Lho ana. Ngapi nek enak ngirisi semongko malah roke mbok katut-katutno. Kok kowe mung budak lho. Ana roke ngatemi, rok ataini pirang rakaat nyapa kok roke ngatemi. Berarti sing bangsa ya kowe. Lah aku terasa. Lah ora ana sembayang kok ngrungokno niate tanggane iku. Berarti salatem ya ora sah. Aku malah ora salat ngaku liwat. Lho mlebu masjid kok liwat entok nyapa kowe? Liwat niate pedanteran. Kok nyolong speaker. Jel sandal kan mesti. Ya ora niate ten ora no. Oh iya. Wong aku yo wong tuwa ora sambok ngono-ngono. Ya ora. Ndak sing apik wis tak pikir sebab wis ngunduri tuwa ngono. Kok niate pade ana nyolong speaker, nyolong sandal. Lah mane nek speaker nang dhuwur, mles sandal ngarep masjid. Kosong pinggir dalan gempletek aku mau ngurusi lho. Aku mlaku kok ngemplak tekan kene, ana pinggir dalan ana barang gempletek. Walah nek didol ratusan juta aku kok njupuk kok. Jangel, Pak. Nek jenenge barang gletak nang pinggir dalan kuwi ketemune jenenge nemu. Iku mbok jupuk ra apa-apa, tapi nek ning jero masjid iki jenenge nyolong. Lah iya ning iku pinggir ratan kok. Ya kudune mbok gawa no regane. Wah aku iku ora wekku. Apa to? Slender. Ajar apa suruh? Omong karo bayi omongan karo ngene ora kudu setruk kaya aku. Ana sing detik gembletak. Lah terus slender piye? Slender iki diparkir. Kowe tau roh an tukang parkir slender tau ana? Nek tukang parkir sepeda motor pirang-pirang, slender diparkir slender piro? Aku mang denger ora mangkat lah. Sedina sewengi timbang ngomong mbek kowe malah ngelu. Lah iso ngelu piye? Wis aku Sing iki. salah sapa kok ya? Ah wis aku iki ndek lambung kok mbok jak omongan basar banteran. Piye? Lambung. Usune aku lak omong tau ben ora gampang nesu. Lah iya kudune kowe kok sadar to. Lah kowe duwe ngono duwe lambung kok ya marah mbok kira-kira ana sowel mbok gaglak. Apa soel? Hubungan soel. Soel apa? Soel apa? Makanan khas daerah Tambak Romo. Apa? Sego tewel. Soel sego tewel. Ana piye carane? Ana sambel ndonggo mangan sakudung dhewe. Besok nek ana duwe lambung pedes kecut dikurangi, ora sapenan dhewe. Hubungannya apa? Di lambung karo mangan pedes. Dokter nganjurnya gak entuk mangan pedes karo kecut nang di lambung. Malah aku dikongkon mangan apa ae bebas sih ben awakku lemu. Kurang lemune piye? Lah iya nyatane aku di lambung lah yo kon mangan bebas. Yo ora entukno, Mas. Sing kandha sapa? Aku no. Lho kok koclok. Tek koclok. Wong di lambung kok gak entuk mangan anak lesu. Lho kok ngono? Wong di lambung kowe lah di lambung ngono. Lah kowe ndak gorokan langsung butuh. Tak nderono lambunge barang. Nek iso lambung malah mbok dol. Seneng. Besoknya rumah sakit tak penyakit lambung kan ngono. Sing kandha penyakit lambung sapa? Aku ndek lambung. Ngono wong matekno kok iso. Lah kok urung-urung wis kudu nesu wae Pak aku teko ku keri kok. Ora perkara ngono. Sing penting kan awake dhewe mung mangan bagyo tasakuran ngono lho. Kuncine. Kuncine Wong piyai kene wis mesti senenge karo siswa budaya kok. sing ngono, kira. Tapi makane ketoprak ini kepengin ditanggap terus aja didol larang-larang. Toprak gerakan ana taun. Masa ta? Ya no, tahun 2011 toprak siswa budaya iku 11 juta. 2017 juta. 2019 iki paling mentok larang ya 20 juta. Siswa budaya 20 juta nih. paling mentok ibu kandhane wis. Bener wong ngerang nek ora acara ngene ora tau nanggap kok 20 juta. Ngene tak murah lah timbang toprak sebelah
nganti jalukane 20 juta. Ya ora payu-payu no, apa nek sasi sura ketoprak iku didol larang-larang. 6 juta nek iso wis mangkat. Ketoprak kok 6 juta toprake. Udelem kok piye? Carane ya. Paling kok dagelane kowe gak lunga. Udah lunga. Kok sing nampak banjir aku ora lunga. Paling pesek gak ono. Tak jak. Paling ngucil sing ngeprok mau sing wapoke ndase nganti apik coplok. Paling gak mangkat. Ya ana ucil. Lah iso 6 juta. Panggung karo gong ra digawa. Lho. Toprak terus piye? Ya toprak kan nglumpuk ngono kae. Heeh. Terus gelar no layar. Sing delok kon mubeng ngono ben koyo wong delok wong blok kacang. Toprak kon blungkuk. Terus bedos iki percontot ning tengah lah. Omongan kaya wis pancen wis biasa relatif. Mergo jamane kemajuan samu barang apa? Mundak kabeh utawa larang kabeh. Lah meneh rego ketoprak, rokoke mundak lho. Rokok mundak. Rokok mundak, gula mundak. Gula mundak. Oh, beras mundak. Beras yo mundak. Susu medun. Susu yo mundak, Medun. Mundak. Alah kudu takok bojoku kok. Kan takok piye? Piye? Bu, susune mundak. Alah mundak apa iki lho kewer-kewer ngono. Iku susune bojoku. Tekek buasak. Kok sing diomong nek iki susu sing didol ning Indomaret kok teko susune bojomu nyapa? Sing mikir susu sing didol sapa? Aja ngomong bojo aku lagi tukaran iki. Tukaran? Iya tukaran. Lah tukaran perkara apa? Perkara ya jan karo para tuaku sekarat kok. Mara tuwa mbok sekarang-sekarane ku piye? Aku tuh biyen mula karo para tuaku gak apa. Perkarane apa? Ketoprak, anake penyanyi ra oleh untuk aku. Lah beditokno sapa jare? Ora apa. Lah situ bepek. Ya anake seneng kok. Itu ya wis kaya Ngono ya wong tuwa ora penak-penak ngomong. ngono lah apa? Oleh degeten karo aku nganti saiki. Perkara anake gak entuk dibepek kowe lho. Iya dasare ora seneng. Lah iso ngerti nek gegeten marang tuamu. Lah aku nomah ngingu pitik. Heeh. Lho mara tuwa kok ketok menek serik. Roh mantune aku ngingu pitik kok ndek ngingu garangan. Lho. Pitik tak cono dikeroyok garangane mara tuaku. Sekarat aku ya ngono. Marang tuamu dilakon ngono iku. Iya. Berarti pitik langsung jes entek. Gas entek aku tuh. Wah iki ra nek capek iya nek jak tukaran ngono aku ya ngono. Berarti kowe ngopo? Are pasar tuku kira. Besone aja tuku garangan ah. Garangan kok kalah kok garangan mara tuaku gede-gede kok. Kowe tekan pasar Tuku kira garangan mara tuaku cono enggak kok kireku. Lu mara tuwa pinter, Pak. Iya. Aku ngetoprak iki aku iso dibelah. Acara aku ora lho. Ana kulae kok ana lelene ya. Oh ngapa ya biasa ngono. Tangan tak celupno kok iso kok. Ngaturi tembang-tembang panyuwunan Pak saka para panitia kabeh matur sembah nuwun. Iki mah gojek sawetawis ya ta. Melu melekan muga-muga diparingi rezeki sing barokah. Amin. Sehat walafiat ora ana alangan apa-apa. Jalukane Kantun, jambu alas ning sadurunge diwenehi. Ya. Bojomu kon teko mrene sing mawawan. Bojo kok dinawi tok. Lho, lebih yang jenenge ketoprak. Dek, rene dek. Lho, Dalam-dalam mas kelenteng sayang. Ihi, ihi. bojomu ta wedan ta? Ora edan. Akhire suarane ya ngene iku empuk waduh kaya kedubok basa. Kok celuk bojone ana tamu bareng. Ihi, ihi. Hanya nek nyeluk kurang legati yang ngono. Anu, Iki kok kan garang ning iki? mangkel. Mangkel karo apa? Ya perkara sawal apet busantek karek suron to. Dene kan sementara iki persiapan apa jamur. Bojomu wong kok katok basa. Ora ana tanggapan kok jamur. Jenenge akeh praine kaya. Dek Kon rene. Dek rene sayangku. Rene. Wong mburi kok ngarep deh bojomu. Bojomu kok rene? Iku wis rene. Bojoku modele awake ana ing sire kabeh. Dadi nek pelaku has komplit obak kabeh. Piye-piye mas kelenteng. Aku mikir Ngono, Dik. Dalam sayang. Bocah sing mbok kandhut iki. Bocah mas. Ya nek leher wedok sak karepmu dhewe.
Lho, kok iso? Nek lanang sok mbet jenakno layang seto to layang kuwite. Iku dapukan pasar apa? Iso ana. Aku arep dicetak. Lho Mas, coba lho Mas. Kayak obat. Ngobar ra bajuke dhewe. Umrahe ban ketoprak penyanyi mesti wonge ayu, kuru seksi. Iya. Kowe ku ban ketoprak apa kuli bangunan? Aduh. Lo nglengen kok padha karo gebuk maling iki lho. Lho ngiras-ngiras ketoprak kan perjalanan terus. Iya toh? Iya. Oke, sawal ngono-ngono iku ya. Begal. Begal. Heeh. Lah sawal kaya aku dicegat kayak tak tampis sak meletek ah. Apa nek Ngene jaluane aneh-aneh lho, Dut. piye? Keadaan ngene ya non sewu ya, Mak. Ini kan lemu ah. Terus ya apa jenenge sikile, bubune, semene-semene dhewe njaluk kapok leji. Yo iya toh. Ya ben apik apa malah mirang-mirangno wong. Kok iso mirang-mirangno iku lho. Rok mbok buka katok leji mbok nggo, kowe mlaku tak sawang kok mburi walalah. Apik, Mas. Sikile koyo simpel kodhok. Lah kok ora mbok kei duduk ben bakso iki. Bojo malah Wah, kaya padha. aku mawat kok. Nah, model kaya ngene iki awak lemu niki ya paling ora iku anggone kaya ibu-ibu nganggo gamis, nganggo mikromah kaya ngono. Syar'i. Tak kira tak iso sulapan bojomu. Lah, nek ngerti iso sulapan. Wingi aku nomahmu. Heeh. Iki dadek geni. Iya, Nganggo iya. celana legging. Pas sore-sore. Kae sedinggo iki. Iya. Aku ngerti geni kok mati disebal-sebul ora mekan bareng kene ndodok to. Tak ngeno kok nggurin ndodok celana legging suwek. Lihat, geni iso mekan. Buk. Masamu aku Tenan, lho. pinter masamu. Apa gase kok gembol? Aku iki nggawa kipas angin. Tidak nganti ndodok to, kok lak isis. Ya ana kurang luwih njaluk pangapura kanca sedaya masyarakat Gerang sak ngombe. Ya, kenapa kowe sajake kok mangkel? Mangkel. Takoni kok ora jawab. Atine lagi bunggal. Kenang apa atimu kok bungkel? Sepedaku ora nganggo sedel. Ora banter bulat lho. Kok ya Iya aja ngono iki nang rada susah iki rasa DC. Nek iso ditakokno apa sebabe Ini ora rada ning ya susah tenan. perkara apa? Perkara Cerita karo kancane, barate curhat ben rada ora. iki ngene lho, Dut, cara penting. Nggih, Carane iki cah wadon. itu aneh. Yo aku kira disenengi karo bendoro bos. Kowe senenge karo bosmu. Ya. Benah no. Eh? Benah malah. Aku nabi kuwi wis dicalon bojo. Aja nek disenengi nek wong Maune aku ya moh, ya ta. Ning aku dipeksa, nek aku ora gelem arep mati kendal. Mongko wonge ya ayu. takon kleteng lho sing tau ngalami kasus kaya iki. Coba nek cara kowe nglakoni apa ora? Iki ibarat nulung lho. Nek ora ditulungi mati. Nek ditulungi perkara. Wis sip ki nek kowe. Ku ya nek iso aja. Jenenge kono wis duwe calon kok engko malah ora. Nek ora seneng kok. Awake dhewe iku malah rusak hubungane wong senajan kono rong bojo. Ning jeneng calon ki ra iso dadi iso urung. Lah mangkane kuwi lah Lagi timbang. calon. Sampun nek aku ya lung golek liyane. Jane ya ngono. Ning nyatane Ndara Putri iki adreng tenan. Tapi aku sing mesake. Ayu kalah. Nek ayu ya ayu. Lah nek ayu ya gelem. Ayu aku gelem. Nyapa nek takok kene padha gelem lho. Takok kelenteng lho. Maksudnya iku senenge karepe dhewe apa ana sing ngongkon. Ya karepe dhewe padha senenge. Aku seneng kono ya seneng. Nek kowe seneng Nek sing seneng ora ya. seneng wong tuane. Wis mesti jenenge wong tuwa iku kepengin anake. Kuwi tetep entuk pasangan sing kira-kira iso nyukupi butuhane besok. Paling ora
Upamu aku ndek anak wedok ya tak olehno wong sing pangkat utawa sing derajat. Iki bener. Kok kowe gaweanmu mung trimo gedibal. Paribasan. Buruh. Oh iya no, buruh. Buruh. Ketimbang melu kalau buruh. Lho, Nek melu atau bayaran nek buruh entuk. lah iku nek toprak wong ki nyambut gawe kok. Padha ya mesti ya ketoprak. Oh ya dagel melu ketoprak dagel. Ya sekarang kowe lah mbok tampa Anu orane. ayo gak mudeng asine. Kowe sini wae. Karep aku sapa iki wonge kan gak enek. Kuwi asmane Woro Kesti, anake Pate Kebumundara Kediri. Nah, anak Pate. Terus, Iya. wis gelem Gelem lah wis. aku kadengangan ditundung. Loh, Saiki tak digawe anak. Wah, tenan ta aku wis ngomong. Ora urung kowe dhewe sing kelangan gaweanmu. Ora apa-apa kabeh tak lakoni. Sing wigati saiki ngene wae. Bebantu karo Bapakku Dadu, nyawiji karo Laskar Singosari, Sabiantu karo Denmase Wijaya. Ya wis manut nek aku ngono anjene wong-wong laskar. Ya wis nek ngono karepmu aku manut wae. Saya melu aku Ayo tak tunone dia wong aku lumah ya ranting gawean nek.